disiseti ngampe siset ini <hani> bisa menuju kak hape dia mungkin sih rekomendit tenan gawe sepatu man. Soalnya kan lek like, sepatu kegesrek-gesrek kan sepatu weh sing kegesrek. Lek like, iku kan siki leh sing kenean. Sampen cepat disek yuk diukur. monggah sebau kurang munggah Oke. Okay. Iki pasaten Mas Ali. Iya. Leren memang lek lek le le gawe sepatu dek gak gak terlalu mundur, gak terlalu geser. Eneng tatakan nih. Tergantung, misalnya sampai mengunggah nih ini Tergantung kulit pohon mas, jenis pohon. Leklopo, leklopo aja terlalu munggah, de. Aja iki nih. Ah, brosot, kan lunyutah. De ora oleh terlalu munggah sebau, tapi munggai sidik-sidik tapi kerap. ini dilok wite barang, lek bertekstur, kan de ora tali taline. Ya, sekali. Anu lurus ngono kuwi bener. Ngene Iya. Tekanane kan male neng nggon dengkul. Sing nemu ret meneh. Tapi wis lumayan nemu. Baro mutung gaya Iki omahe Surabaya, Lur. Adatane Iyo dungah ne Terus munggah ne. Taline kurang munggah. Kurang munggah. Kurang, iya. Kurang-kurang-kurang. Sing tuwenange pas munggae nah, ora-ora lek like ngisor brosot. Pokoke kudu pas tenan macepe. Maju, tarik. Nah, oke. Okay. Lihat saja yang kurang penat ya di jauh Oke, okay, yo Nah. Keseimbangannya awak, kanan-kiri ya digatik ini mas. Genora muntir sampai Awas. Di gejauh ini mas, Radhaan. Lihat itu kan yang sampai pijak ini Aja duur-duur dikejah nih Talinya mungkase Dikejah mas Nah, ngono loh Oke okay, ya, ngono Dikejah ngono Sek <laughs> mudun sik, njejar. Aja duwur-duwur. Rai sama dunku. Peteng kameraku. Nanya keliro dok mepet kayu Mas. Taline. Pas ngunggahne lho. Ora keta. Iyo ora blosot yo. Ga, deke mancep, tambah mancep deke. Lek pijekane sampean pas. Sore, Bro. Wis bro Ya, mudun. Mudun karo munggah padha digejohne, nek ya iki kan latihan lek sak waya-waya ora iso kanek tali kan kudi iso medun kate alat Awas, kayune blimbing. Wes, nice, <laughs> jos. Mantap. Arek Surabaya ya apa arek Surabaya. <laughs> jempol <lah, jumali> ya, jempol <laughs> ya. Mantap malam, eh.